garwane tasih panggilnya mama apa sayang apa bebek adik oh adik masya Allah adik rawuh niki betul betul mboten rawuh wonten acara oh wonten acara teng Jogja oh teng Jogja lan wonten mboten nderek teng Jogja kali adik betul putune mon pinten putu sekawan putrane pinten oh putrane kalih putune sekawan alhamdulillah mantune kalih niku pecine mon yuswa pinten taun ana wis 12 tahun 12 tahun tegel song lanang ki menentel nanti seneni yo kelempas kembus ngerokok orang ngrasake kowe iki butuhe pirang-pirang wedak ta ora larang yo ora gelem ngombe ta ora legi ora gelem kene iki yo ngrasake Bu jenengan ki menungso napa mboten mesakno garwa ikhlas pecine 10 tahun ikhlas jenengan arep bodo klambine arep pisan klambine arep mlancong klambine telu-telune durung dibayar bangga kita panggonane dosa supaya bisa urip mulya dicoba tes sekian lama engkau menunggu untuk
kedatanganku. Nggih napa mboten? Bukankah aku telah berjanji kita berjumpa di sini, ku datang, sambutlah kedatanganku, jawablah salamku ini. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana bi'ulumil ulama wa anqadana biha min darajatil bahaimi wal a'ma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin atqal asqiya wa ala alihi wa ashabihi ila yaumil jazaa. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Wa an Sahal bin Sa'ad radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna wa kafilul yatimi fil jannah hakadha wa asyara bis sababa wal wusta wa farja bainahuma syai'an. Rawahu Muslim. Al hadits atau kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin syakirin. Amma ba'd. Ulama'ina al-kiram, masyayikhina al-aiza wa julasa'una al-kurama wal fudala, inangkung dumateng ngarsanipun Rama Kyai Haji Sonwasi Ridwan, Rama Kyai Haji Zuhri Maksum, Rama Kyai Haji Abdul Basit, Rama Kyai Haji Dimyati, Rama Kyai Haji Murtadha, Rama Kyai Haji Mangdul, Rama Kyai Fathur Rahman, Rama Kyai Haji Aminuddin, saha para masyayikh, para yai, para ibu nyai kang tansah senanding kitab suci kalamipun Allah ilahi rabbi. Dumateng pangemban-pangembating praja satriyane nagari, linangkung dumateng ngarsanipun Bapak Eko Purnomo, DPRD Kota Salatiga fraksi PKB, Ibu Inayah DPR fraksi Kota Salatiga fraksi Gerindra, saha Mbah Lurah napa Bu Lurah mriki? Bu Lurah, alhamdulillah Bu Lurah, saha sedaya perangkatnya, Bapak Ketua RW 5 RT 3 Bulutan Blotongan, sedaya pengurus takmir Masjid Baitus Sholihin ingkang tansah kula mulyakaken, linangkung dumateng panjenengan sedaya calon-calon ingkang ngebaki swargane Allah kang Maha Kawasa. Amin Allahumma. Sampun ngantuk dereng? Dumateng rencang-rencang grup musik Madinah Musik, alhamdulillah 10:30 sampun dugi mriki. Kula jam 09.00 nggih pun dugi mriki, niki mun jam 10:30. Kinten-kinten mangke ngaose dugi jam pinten, Bu? Jam wingi kula kalih panitia mun sanjang jam 12 rampung ngoten kok. Mun disanjang imam nak ngaji aja ngasih nglangkai beduk. Oh nggih, insyaallah kula boten badhe nglangkai. Mun kersane tidak ada dusta di antara kita niki 10:30, kinten-kinten jugi jam 11, 10:30 napa jam 12? Jam pinten, Bu? Ibu-ibu pengene pendek apa sing dawa? Dawane dugi jam pinten? Jam pinten, Bu? Jam 1, biar tidak ada dusta di antara kula panjenengan sami. Mangke sing wingi kok wangsul kukut gasik pindah nggon. Ngoten mawon nggih.
kula nggih menungso, jenengan nggih menungso, ayo bareng-bareng memanusiakan manusia. Sedaya panitia ingkang karaya-raya ngawontenaken acara enten siang menika, tlatak sing disewa, wit sing ditegor kaya ngono, wingi rene tasih rungkut saiki alus kaya ngono. Alhamdulillah. Tlatak sing disewa, panggung sing ditata, senek sing didumno, sedaya kira-kira entek pira. Wis muga-muga sedekah tambah bakoh, sedekah mboten bakal lempoh nyepetno sami umroh. Amin Allahumma. Sing sinten sing rawuh niki sing dereng nate umroh ngacung? Napa mulai kaji? Umroh niki lho umroh. Kathah nggih. Wis muga-muga mangke tak paringi ijazah, mugi-mugi saged sami umroh sedanten. Amin Allahumma. Sing penting ijazahe diamalke. Insyaallah cepet umroh. Amin Allahumma amin. Sakdenipun matur kalantur, monggo kula panjenengan sami muji syukur wonten ngarsa dalem Allah kang Maha Luhur ingkang sampun paring dumateng kula panjenengan sami panjang yuswa, panjang umur, dohire panjang umure, hakikate wis nyedaki alam kubure, saged ugi jenengan rumiyin kula kenton, saged ugi kula kenton jenengan rumiyin mboten napa-napa ikhlas. Muga-muga tetep iman Islam husnul khotimah. Apa ana kandhane wonten tandane kula panjenengan sami sowan ngarsane Gusti Allah. Rambute wis putih, tandane arep mulih, mripate wis blawur, tandane mlebu kubur, pipine wis kisut, tanda mlebu bolongan ciut, untune wis sombong, tandane mlebu ngerongsong. Sareng-sareng syukur bilisan bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Tutuke maos hamdalah, ayo suku sikil dijanjangkah, lenggah-lenggah mirengaken mau ido hasanah, mirengaken ceramah, mugi-mugi gesang kula panjenengan sami tambah barok, rizkine tambah kathah, halal barokah nggih sangu ngibah, kangge nggih kula wentah putrawa saking madrasah ngantos dumugi kuli. Muga-muga saged tumbas tanah sawah bangun, cekap tumbas mobil turah ziarah Mekah Medi, sedo pinaringan husnul khoti, mugi-mugi min ahlil jan, beto kalimah thayyib la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Man utawi sapane wong iku akhiru kalamihi, akhir ngomongane wong iku la ilaha illallah, kalimat thayyibah la ilaha illallah. Cara besyarat man dakhala mongko manjing sapa man al jannata, dadi maf'ul al jannata ing swarga. Sinten-sinten ing akhire momong ngendikane kula panjenengan sami teng alam donya la ilaha illallah mlebu swarga. Amin Allahumma. Mugi-mugi kula panjenengan sami meskipun menungso akeh-akeh dosa, muga-muga di ngapura sing kawasa mlebu swarga. Amin Allahumma. Saniyan salatan wa salaman daimain wa mutalazimain ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'atuhu yaumal qiyamah. Understand? Yes, namuni ngaten understand? Nah, kan kita urip nak muni kabeh, kayak menang kowe ngantuk. Shalawat wa salam kita sakunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi barokah shalawat Kanjeng Nabi Muhammad kula panjenengan sami pinaringan tambah sehat, asam urate mboten do kumat,
sedaya penyakite padha minggat, didongake sing dadi pejabat iso amanat ngejak umat masyarakat menuju jalan selamat dunia akhirat. Paling ana bagas waras, utange padha lunas, barange tambah akas, sing duwe bojo mendina iso kramas. Sing duwe mugi-mugi gesang kula panjenengan sami ora ketelatan beras. Muga-muga ngajine tambah ikhlas, meskipun hawane tambah panas, ora ana kipas, muga-muga tambah amin Allahumma. Monggo monggo sareng-sareng kangge ngregaken swasana kula panjenengan sami memperbanyak baca sholawat. Ibu pengen lagu anyar apa sing lawas? Anyar, sing anyar dereng dados, sing lawas mau lali, sing sedeng-sedeng mawon nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Salatullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Wedang kopi wedang jeruk, ayo ngaji ojo dongan-dongan. Ngombe dawet nang prapatan, tinimbang umat ayo pengawasan, tinimbang umat ayo sengatian. Salatullah Salamullah ala toha rasulillah. Salatullah Salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Manu sriti mentok neng turi, manu plato mentok neng korong. Wayang ngaji manggon neng buri, manggon neng ngantuk ben ra ketara, manggon neng ngantuk ben ra ketara. Salatullah ala Muhammad Rasulillah. Salatullah Salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. wedang jahe nggih tolak angin, yen wis duwe ora usah kenging. Beda bungkuse jero padha wae, ra percaya bukaan dhewe, ra percaya bukaan dhewe. Salatullah Salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah, ala yasin. Matur suwun dumateng sound system pundi niki? Namanya apa Mas sound systemnya Mas? Zahra. Zahra, muga-muga selalu jaya di udara, paran laris-laris amin Allahumma. Tondone laris ora ono ngik ngik ngik. Alhamdulillah. Salisan aqulu syukran jazilan ala ra'isil barnamij alladzi qad a'tani waqtan walau qalilan li akhduba amakum fi hadhil haflah. Mugi-mugi wekdal sekedhik ingkang dipun paringaken kula bocah wingi sore ingkang dereng saged punapa-punapa, mugi-mugi taun menika S3 kula saged rampung. Amin Allahumma. Niki meneh didik niki supaya Allah Gusti wis muga-muga bocah saking Brajadita menika mugi-mugi manfaat khusus dumateng pribadi kula lumeber dumateng panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Sesuai kesepakatan dugi jam maksimal 1:30 ngoten mawon nggih. Kersane mangke kula saged istirahat pindah nggon malih.
Muga-muga waginem tumbas rambak kirang marem benjang ngundang kiyambak. Alhamdulillah. Hadirin hadirah rahimakumullah. Durung sampai setengah siji kok wis do bubar kukut gasik ngaten niku mawon. Deal or no deal? Deal. Alhamdulillah deal. Pokoknya dereng rampung wayange urung tek kok wis do bubar bali wonten mawon wis ora apa-apa. Bismillah, monggo kula panjenengan sami sareng-sareng ngaji, ngatur jiwa dandani ati, lebokke kuping tengen, tutupi kuping kiwa, lebokke nang ati, alon-alon dilampahi, alhamdulillah wedange dugi. Wijone riyen ya Allah, mboten apa-apa. Alon-alon dilampahi, Ibu. Kalau niku seneng teng pundi-pundi ngajine ki anggere ngaos ibu-ibu kuatah sing do mirengke. Seneng, atine kula seneng. Tapi sing marake susah ora mudengan. Esok mau ngaji, iki ngaji engko sore ngaji, engko bengi ngaji, tetapi perlakuane ora mudengan, ora gelem berubah padahal wis awal tahun, sekarang 1448 Hijriah. Leres? Nah, mangkana yaumuhu khairan, sinten-sinten sing hari ini lebih baik daripada yang kemarin fahuwa robih. Nah, ibu-ibu cara wong dagang pengen bati napa rugi, Bu? Pengen bati, nak bati ayo berubah. Waune saking kepompong dadi saking ular dadi kepompong, kepompong dadine kupu-kupu, ini suatu perubahan. Dhisik ora iso saiki dadi iso, perubahan. Dhisik ora basa saiki kudu basa kali garwa sing duwe garwa. Sae, Bu? Tapi jenengan ken basa kali garwane kira-kira sekeca napa rekoso? Rekoso. Karo wong liya kali Pak Lurah, kali Pak RT, kali Pak RW sing udu sapa-sapane, wong liya kebetulan menjabat jadi RT, rekoso terus, rukun tetangga asline tapi jadi RT biasane rekoso terus. Rekoso terus kali Pak RT boso, kali Pak RW boso, kali tangga boso, kali bojo disia-sia. Model ngeten iki nggih wonten. Piantune nggih rawuh. Kadung ijo napa biru? Ireng. Sifate garwa ingkang sae iku papan dimirengake. Sifate garwa ingkang sae iku papan dingamalake kang dihen tansah nyenengake yen disawang marang garwane kang dihen tansah nyenengake yen disawang marang garwane. Sifate garwa ingkang sae iku papan dingamalake. Sifate garwa ingkang sae iku papan
garwa ingkang sae sekawan. Monggo ibu sing purun maju 100.000. Ayo sinten sing purun maju 100.000. Sapa maju gelem maju entuk 100.000. Monggo sing purun maju 100.000. Wis pokok sifate garwa sing sae wonten sekawan, wau tak jelasken matur sekawan. Ora iso lho tak warai. Lho kang piye to? Ayo mau ibu sinten sing purun maju 100.000. Ayo monggo. Alhamdulillah. Mik alhamdulillah nggih. Alhamdulillah mriki Bu. Tas. Nggih sekedap. Maju mawon, maju apa teng andhap? Oh senengan iki teng inggil apa teng andhap? Oh teng andhap nggih. Monggo nggih riyen sekedap tak padoske artone riyen. Engko ndelaki ngapusi. Mun tak gak sak gebok pokoke. What your name? Mun betul napa ngoten? Asmane sinten? Susi, Pak. Su? Susi, Pak. Susi. Susi, Pak. Susi, nggih, Susi. Nak diwaca niku Susi diwaca jer. Nak diwaca rofa menjadi Susu. Alhamdulillah. Niki garwane pinten? Setunggal. Oh alhamdulillah nggih, alhamdulillah donya tekane swarga nggih. Alhamdulillah. Putrane pinten? 3, Pak. Nembe 3. Pengine pinten? Sampun cekap. Oh sampun cekap. Mun mentok munan, mun? Sampun. Mun Bapak nggih mun ikhlas? Sampun. Sampun. Sakniki ciri-ciri wanita sing sholihah. Wadon sing manut niku ana sekawan, setunggal napa? Setunggal yen disawang Ngremenaken. tansah ngremenake. Nggih. Bu Susi Nggih. niki nek disawang garwane nyenengke apa nyepetke? Ngremenaken, Pak. Ngremenaken. Insyaallah. Jenengan dandan niki pas pas kisah besan lancong napa pas teng griya ajeng mapan sare. Ibu panjenengan dandan wayu ngoten niku minyak wangi niki napa pas mapan turu napa pas kisah. Pas melancong napa teng griya? Sae nggih. Oh sae. Melancong nggo minyak wangi polesan ganti celurit Madura tapi nak mapan turu ganti PP ore mason salon. Sae Bu nggih. Jenengan nggih ngoten Bu? Mboten. Oh mboten. Alhamdulillah. Jenengan saya nggih tetep minyak wangi nggih. Nggih. Tambah fresh care. Nah niku leres, Pak. Nggih. Ngagem rasker, Pak. Oh nggih mboten napa-napa nggih faktor usia nggih. Nggih. Alhamdulillah setunggal nak disawang tansah nyeneng. Nggih, Nggih. ngremenaken. Bapak nyun sewu bapak-bapak niki menungso apa malaikat? Menungso apa malaikat? Nang omah ki biasane ibu-ibu ki ngopo bapak-bapak ki termasuk sing muni ora kerasan nang omah. Sebab nang omah ora ana widodari, anane gendruwo memadai. Nggih mboten Pak? Rambute riwok-riwok ora gelem nyikati, kadang androk suwek tekan Sidratil Muntaha ya sik dienggo astagfirullah. Ibu mboten nggih? Mboten alhamdulillah sholihah. Alhamdulillah. Sing nomor kalih nak diperintah Sendika dawuh. nggih jenengan nggih nate ndamelke unjukan bapake Setiap pagi ya, setiap pagi nak bun bar masak dipendhetke napa mendhet ki Mbak? Alhamdulillah Kang Garwa mendhet piyambak. Oh mendhet ki Mbak, pakmu saiki wis mateng, mas jiko-jiko dhewe lawuhe yo nang kono rampung asah-asahan.
tolong kae nggonku Mbah Nember kono rasu aku tolong dicucekno sisan. Sae Bu nggih. Mboten sae. Monggo. Bagaimana aku kan betah di rumah, setiap pulang kerja engkau tiada. Jangankan menyambutku dengan senyum manismu, secangkir kopi pun tak tersedia. Ya Allah Gusti, alhamdulillah ibu gemati, amin Allahumma Amin. tandane gemati angger wong lanang kok lemu berarti sing wedok gemati. Ana ndi bojo kok sing lanang kok kuru gening berarti sing wedok galak. Hidup wong wadon, hidup simbok, hidup ibu. Puas puas gagal kaya ngopo disentak wong wedok lho. Ora iso. Kula ki gagah ke nggawa mik kok nggo stempel kepala desa iku agah tekan ngomahi dadi pitik kalkun. Bukan aku takut kepada Umi, boten, sama sekali tidak takut, tapi menghormati beliau yang sudah melahirkan 6 anak kami. Merasa dibatin ganas. Jadi alhamdulillah beliau Bu Susi gemati, alhamdulillah. Garwane lemu nggih. Alhamdulillah. Nggih alhamdulillah. Emang dari sananya, Pak. Mboten saged gemu apa? Bojo lemu alhamdulillah, bojo kuru alhamdulillah, bojo ganteng alhamdulillah, bojo ireng garwane kula, meskipun aku wong desa, garwane kula Jakarta. Meskipun aku ireng, garwane kula putih. Bangga Umi punya aku ireng, ngeten iki bangga. Alhamdulillah bojoku ireng diculke ora ono sing nyantol. Diculno kok balik meneh. Alhamdulillah. Pokoknya disyukuri. Bojo diglok alhamdulillah. Lho kok alhamdulillah pripun? Alhamdulillah bojone kula tingklang, nak tak culke nang pasar raya gampang ning golek. Lah kene diglek ya bojoku kan. Alhamdulillah. Nak diperintah man ibu-ibu nyun sewu. Jenengan nak diperintah manut to bantah? Bantah. Potongane galak-galak. Sing manut alhamdulillah. Mak kopi mak nggih alhamdulillah Pak monggo pinara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Pak dhisik nambah kopi daripada tanggane wis ora duwe bojo dadi yatim. Alhamdulillah. Sing nomor 3 njaga napane Bu? Jaga hati. Njaga awake. Jenengan dandan ayu ngeten iki mboten napa-napa, tapi nak mapan turu ya dandano ayu. Sampun. Lho saestu. Ngentek-enteke bekakas lho wong lanang ki metu kakean godaan minasyaitonir rajim ngoten iki masyaallah. Godane akeh. Nek awake dhewe go omah betah alhamdulillah. Suami yang mana yang tak akan marah, tiap makan dan tidur selalu sendiri. Jangankan menemani dengan kemesraanmu, bicara saja engkau pun tak mau. Garwane kersa biasane sok golek acara mboten nak ndalu. Alhamdulillah
Alhamdulillah mboten. Mboten. Biasane wong lanang kok ora betah nang omah, alasan kakean alasan teng pundi Pak Jagong. Lah mboten nonton sing ngundang golek. Wong lanang kok ora betah nang omah ki golek hiburan, kok omah Senen diseneni jare lunga dikon Bali, Bali diseneni. Diseneni yo kali mangan. Mangan temuk. Aja akeh anakmu pirang-pirang. Ngenes akhirnya ngerokoke banter, kopine banter, akhirnya lara sesak nafas beto tengawen mboten saged mlebu teng ICU mboten saged Israel OTW. Ibu pengen garwane cepet sedo, sentak-sentakan terus modar gasik niku. Astagfirullah. Sing nomor sekawan jaga bondone dijaga saestu, nak bapak tindak njaba aja nglebokke wong lanang liya. Niki mangke dadi maksiat. Jenengan pun haji napa dereng? Oh ampun. Dempun dereng? Oh dereng. Mun daftar dereng? Dereng. Niki mangke ana 100.000 mang tambahi 20.400. Mangke lah nggih niki 100.000 mangke mang tambahi 20.400 teng Kementerian Agama mangke daftar haji nunggu 26 tahun. Alhamdulillah. Mangke kober mangke dalu nak kober mboten usah nunggu tanggal 11 suro mboten usah. Mun niki mun wangi mun kalingi minyak wangi mangwas ke sholawat Jibril ping 1000. Sholawat Jibril ngertos? Napa? Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ping 1000. Bakda rampung selawat Jibril 1000 pados godhong gedang. Nggih, mangke dilempit godhong gedang sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad di staples ngandhape diparingi sertifikate godhong gedang. Masuk? Insyaallah. Payu sidak yuto langsung nggih beto umroh mriku insyaallah manjel mangke diparingi langkung kathah langkung barokah amin Allahumma. Nah monggo alhamdulillah sami-sami kata-kata hari ini nggih. Mriki mriki kersane mangke mlebu YouTube. Niki mboten ketingal kon wonten nganune cagake. Monggo. Terserah ajeng ngendika napa monggo. Mama 2. Ayo. Bisa. Monggo ngoten niku. Abah rumiyin mangke kula. Nggih, apa? Mangke geser mriki. Lah mboten ketinggal. Nah nika mesake YouTube kula. Nggih. Ibu-ibu. Monggo. Terserah jenengan aja pesenan dari nganu mangke Pak. Nggih. Monggo. Sami gemati. Kalian garwa. Nggih Ibu. Bon. Oh sampun nggih sidon please. Mangke sami-sami alhamdulillah. Nggih izin kula ngandhek mulih nggih. Maksude pindah nggih alhamdulillah monggo. Alhamdulillah. Ibu Susi kesak muga-muga tambah kemati nderek dawuhe kiai gesange tambah mukti amin Allahumma. Monggo sareng-sareng manah kula panjenengan sami dijogo aja seneng banding-bandingke karo tanggane. Ibu aksaru ahli nari an-nisa, mayoritas besok penghuni swarga penghuni neraka ki wong wadon. Sebabe napa kok penghunine neraka ki kathah-kathah wong wadon ora gelem nyukuri nikmate Gusti. Janganlah amalmu kau rusak sendiri karena iri dan kebencianmu membuat hatimu terlukai. Ku rasa tak perlu
ku menasehatimu karena akal dan hatimu sehitam dan sekeras batu. Penyakit hati lebih sulit cari obatnya, terluka badan banyak obatnya, mudah disembuhkannya. Terluka hati dibawa mati, obat susah dicari. Sakit hati obatnya, membacalah Al-Quran. Di tengah malam sholat sembahyang, zikir di tengah malam. Berpuasalah puasa sunnah, berkumpul orang soleh. Janganlah amalmu kau rusak sendiri karena iri dan kebencianmu membuat hatimu terlukai. Saiki wis jam 11, awake yo wis do kesel. Mon kesel dereng, mon ngantuk dereng, mon ngantuk nopo dereng, mon ngantuk dereng, mon ngantuk dereng, mon kesel nopo dereng. Monggo diterus pengajian, mugi Allah Ta'ala membuat hati kita bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Lho kok ngowoh ki pripun iki? Sekarangmu wis pokoknya pun go bagas warase amin Allahumma. Fa ammal yatima, nek ana bocah yatim fala taqhar, aja sewenang-wenang. Iku ora disuwun kalih garwane, ora disuwun kalih putrane, tapi takdire Gusti Kang Maha Kawasa kaya ngene. Dadi nek ana bocah-bocah yatim disantuni ora kudu bulan Muharram tok, mang batiri tok. Mboten kudu dina Jumat tok. Mboten kudu sewulan pisan tok. Monggo jajane bocah niku nggih diperhatikan, pendidikan putrane nggih diperhatikan, makane kula matur kait wau monggo dugemati kalian garwa. Bu, jenengan ki bangga dadi jeranda jorok, dadi rondo ki bangga napa mboten? Bangga. Mboten, mboten gematen ana, mumpung durung digemati nai wong liya. Halo. Nak kali garwa basa Pak, dos pundi Pak? Nate mboten Bu? Abang punya uang abangku sayang, abang nggak punya uang abangku astagfirullahaladzim. Kalau sudah tiada baru terasa, kalau kehadirannya sungguh berharga. Gini apa mboten? Nah wis ora nono lho ki krasa tiwasan aku ora duwe bojo, musim adem ora ono sing tak keloni. Tiwasan aku wis ora duwe bojo. Ya Allah Gusti, anakku 4 paribasane ngoten niku. Wis ditinggal pakne arep nikah meneh yo nak cocok karo anak-anakku.
Nek ora cocok malah kalian kedisia-sia. Monggo kula panjenengan sami menungso, menus-menus sing kakean dosa, ayo njaluk ngapura kalih sing kawasa. Uripo sakarepmu isma sita fa innaka mayyitun. Uripo sakarepmu lemu urip, tapi ini kan suatu saat kula panjenengan sami akan kembali ke Sukabumi balik papan. Kula panjenengan sami sowan ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa nggo ngamaliyah kula panjenengan sami mal mayyitu fil ghari fil qabri kal illa kal ghari kil mutaghawis. Ora ana wong mati sing wis sedok nika, ora ana sing diteni kecuali kaya dene wong sing kerem nunggu donga kalih anak bojone. Ya Allah Gusti, ayo menungso bareng-bareng awake dhewe kawasa nyedak sing kawasa uripe digatekno jamaahe istiqomahno pengajian teko kaya ngene apik sae kiye ngajian ana kiai ini dadine gayeng pengajian kiai tok jenengan dadi kiai gendeng. Jadi kersane padha uripe padha sehate, ayo bareng-bareng nyedak kalih sing kawasa, ndongane dicetenanono, tirakate ditirakati tenanan. Anak-anak zaman sakniki nek dira gelem ditirakati senengane gerdodolanan. Mapan turu ndelok HP, tangi turu goleki HP, mangkat kerja goleki HP, arep masak dolanan HP. Sae Bu nggih. Ngerti nak mboten sae, ayo ibda binafsik, mulai jadi diri kita semuanya. Ayo bareng-bareng nak pengen gadah putrane sing solih solihah pinter ngaji bakdo maghrib ibu bakdo maghrib tirakatono kamakola Simbah Maimun Zubair. Nak pengen putra wayah kula panjenengan sami solih solihah ibu-ibu tirakato bakdo maghrib maos Fatihah ping sekawan dosa setunggal. Kira-kira enteng napa abot Bu? Abot. Nah enteng alhamdulillah. Tapi rata-rata Fatihah 41 niki paling 20 menit selesai. Kadang ora kobel, kadang kakean alasan, tapi nak dolanan HP, Facebook, TikTokan rejan macem-macem kadang 3 jam betah. Halo. Urusan donya niki 3 perkawis. Urusan babakan donya niki siji ora gelem kalah. Sing nomor kalih pengen nambah. Sing nomor 3 hawane betah. Niku urusan donya. Siji pengen gadah, pengen nambah. Awake dhewe duwe tangga tuku kulkas, takok yu kulkasmu regane piro? 1.700.000 wong ger pintu loro. Kira-kira awake dhewe tanggane tuku kulkas atine panas mboten Bu? Panas tenan panas. Yo titenono tekan omah Pak sampean kan Pak Ketua RW, tanggane lho sing RT tuku kulkas 2 pintu, sesuk ayo nang Solo 3 tuku kulkas 3 pintu, ora gelem kalah karo tanggane. Lara ati iku 5 penyebabe. Nomor 1 weruh tangga gelange gedhi. RT ini gelange ana rantene rodok miring. Titenono aku sesuk tuku kalung 1 kilo palek sak palek buh ngene. Napa kilo gelangku Bu? Nyun sewu jenengan jawab jujur, jenengan nak nyumbang beto kalungnya dilebokke napa ditokke? Pamer nggih? Ya nggih, kilo bojone RT kalunge semene. Pomon napa mleh garwane Pak DPR. Pamane ngoten.
Dadi kula panjenengan sami nyeneng mamet mbok yo ngerti tanggane ana sing yatim, mbok yo ngerti tanggane ana sing rondo-rondo sepuh daripada nggih pameran kaya ngono sebagian bondo sing kula panjenengan sami gadai diparingno kalih tangga teparone kangge besok sangu teng alam barzah ila yaumil kiamah. Amin Allahumma. Kinambaring tanah Jawa Kanjeng Sunan Kalijaga anggene nyebar agama Islam ing Nuswantara. Yuk jam 11 prapat tok kewayange pumpung durung bubar masyarakate. Kunjang ganjing langit kelap-kelap sabarang kadul wukir moyak mayek saking tias baliwur kono nyuwun pangapunten dan pangapunten dumateng para masyayikh para yai iki Gusti kok ya nggo pengajian nggo wayang lah dalah akhir zaman iki pengajian kiai ini ora iso lucu, ora iso lagu, ora pate lucu, iso ora pate payu. Nggih napa mboten? Lah dalah nyuwun pangapunten dumateng para dalang sing winasis nyuwun pangapunten iki pewayangan namun damel mainan mawon ora kok tenanan dugi jam 3 mboten. Nggih bayarane ora pate cucuk. Dados
nyun pangapunten mangke jam 12:04 niku sampun rampung ngoten mawon nggih. Alhamdulillah padha setuju jam 12:04 wis insyaallah sampun rampung goro. Kaya golek rasa susah dadi bungah rasa lali dadi eling rasa maksiat ayo ndang tobat. Sing dadi pejabat aja dadi pengkhianat ngrengangsake padha rakyat sing dhuwur padha wareg sing ngisor klepek goro. Kandhani sekali bocah kandhani bapak getak kandhani Pak Lek mendelik kandhani guru rangguku ditekek mesake go omah ngentekke sego diguwak balik goro. Akeh bocah-bocah nom-noman karo wadon-wadon do pamit pengajian selawatan jebulane pacaran nang isor gedangan ndelalah udan grujukan pisan akhirnya digodho karo setan mlebu teng gubukan kujeng-kujengan gondel-gondelan kujeng-kujengan amek-emekan akhirnya ditresake nang ngene bubidan meteng 4 wulan goro. Wong temen akeh sing kademen wong jujur akeh sing nganggur bener becik malah kecilik ulangane guru ora ditiru masjid musala ora disobo kiai ngaji malah blenjani malah pilih kartu mendem cekiremi saben bengi. Akeh wong kang ora dalan koncatan kewicaksana ora kaweruh ing kasusilan. Penata digawe dolanan hukum mung digawe slogan wong cilik didadake korban. Arepe miris nges-nges ketok alus jebule ngemis pangkat lan sugih diaku waris. Lambene tipis tembunge manis ora ngerti haram lan najis senengane pringis golekane gawean namung sing lamis tur sing laris. Ngapusi rasane isis banjur lalis munjungi mimis jasine miwris goro. Cilup. Tasih nggih. Wong tinggal Bali bualu Bali. Ngoten niku wae. Tak buka gen ora ditinggal Bali. Pun alah tak buka riyin kersane ora ditinggal Bali para pengunjung. Pun ketok saiki alhamdulillah. Wong menungso nang alam donya apa ora ngerti setan nang cedhake ira. Hei setan. Iya. Ana apa ora usah kakencangkem kowe. Saiki wis 11:30. Kopine mung siji ora mesake kancane arep ngombe ora tegel aku Nyandrong setan ombe kene setane mburi iki senengane kopi aku ora doyan kopi doyane sushi nak bengi dadine susu iki setan maksudnya setan ulah setan kaya ngene goleh. Bener. Kowe ngono. Bener. Aja ngasih menungso nang alam donya kuwi kudu manut karo sing kuwasa aja. Awake dhewe aku dadi sengkuni, sengkintutku niki mabul-mabul urip nang donya aku ora ana sing apik tak dadekke Allah, sing Allah gen tambah sengsara urip nang alam donya. Saiki ndang ana-anane aku sengkuni, sing apik para pejabat dadi elek. Sing ngisor do klepek-klepek do rebutan beras, sing dhuwur do seneng-seneng entuk makanan gratis sing bergizi. Amin Allahumma. Didongakno kabeh, didongakno Indonesia sing muga-muga merdeka iki bener-bener merdeka. Dunya Indonesia muga-muga jadi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Ora iso. Ora. Dunya Indonesia kudu tambah remek setan aku. Bala-balane setan Dasim. Dasim rene. Iya. Dasim bukan Kosim lho nggih, Dasim. Nah, di sing melet dah setan Dasim ini bah. Setan Dasim. Niki gambarane setan Dasim. Aku wujude setan sing diarani setan Dasim. Dasim kuwi wujud setan sing tugasku kangge ngremuk rumah tangga, kangge ngonceki rumah tangga sing didelok eleke rumah tangga. Nggone wong ketoke apik, nggone dhewe ketoke elek iki godane setan dah. Sing wedok senengane nang pabrik, sing lanang senengane ger mancing terus ngoten mriki nggih wonten.
Wonge nggih rawuh. Pecine ireng napa putih? Blangkon. Sapa sing muni blangkonmu? Ya Allah Gusti, setan dase wujude setan aku tetep gak godho menungso sing wedok ya tak godho, sing lanang ya tak godho, sing rondo ya tak godho, sing sugih ora gelem yatiman. Lah ngetoke gedhe 100.000 padahal duwite miliaran. Walah, muga-muga kula panjenengan sami diteksa kali sing kuwasa sugih kuwi bondone wong liya, yo dikekno wong liya awake dhewe terima kasih, terima nikmati Gusti Allah, kasihkan sebagian yang lain kersane tambah sehat walafiat, rumah tangga tabi sakinah mawaddah warahmah, amin Allahumma. Hei buta ijo, buta ijo, ya napa kowe takok-takok karo aku? Iling-ilingan aku pengen goleki wong-wong sing ora gelem kerja entuk duwite akeh. Nang Gunung Kawi, nang Gunung Sindoro, golek ana aku buta ijo. Ya, aku ya matuk padha buta awake dhewe, padha-padha bareng-bareng nggodho anake menungso, nggodho anak Adam. Piye carane ora nyembah maring pangeran, bekti kali donyane rumangsane nggone dhewe, akhire nyelakake awake dhewe, nyelakake celakane ndek bolone awake dhewe. Ya. Awake dhewe wis ngerti to menapa? Awake dhewe ngerti qala rabbi bima aghwaytani la uzayyina lahum fil ardi wa la uhyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Gusti, awake dhewe iki ngerti awake dhewe mlebu neraka. Ayo piye carane nglincirke menungso kono termasuk Salatiga dan sekitarnya. Awake dhewe beda menungsone, beda ora iso bejo bapake, yo beda wong bojone. Ora iso bojone bapake, yo anake. Ayo awake dhewe digedho. Ayo bareng-bareng godho menungso ngarep donya. Ayo bareng-bareng buta-buta kabeh, ayo godho, ayo bareng-bareng. Sing nom-nom ayo padha mendem selasa pengajian mending ngreokan maksiatan kono. Sing do jamaah ora usah do jamaah, ayo mending maksiat kono wae. Ayo. Ayo ibu-ibu ora usah gawa jilbab, gulan jilbabmu maneh nyumuk-nyumuki kanan Mas. Mas yo bareng-bareng. Alah padha toklek kabeh, Mbah. Aku Rahwana seneng karo Sinta. Nyun sewu mriki wonten asmane Mbak Sinta? Mboten wonten. Alhamdulillah. Iki Rahwana ngene iki untune brongos. Sak brongos-brongose wong ketika ngucapake Adam mesti mingkem, Adam mesti mingkem. Nggih napa mboten? Niku filosofine napa? Wong lanang ki seneng ngalah. Tapi nak wong lanang seneng ngalah aja nggih kalahan. Kita juga punya perasaan, Bu. Kita punya hati. Sakitnya di sini, Bu. Kamu tahu enggak sih? Enggak. Nak wong lanang wis dieleke wis lenggah, aja disentak melih, Bu. Dengarkan hati jeritan kami sebagai seorang suami. Aku mewakili garwane jenengan menjelaskan, nak wis disentak lenggah ngenten iki aja kok terus-teruske. Kene iki wis rasa ngalah. Yo ngono terus-terusno ora. Ngenten iki nek diteruske iso sentuk ngawen mriko. Jangan tinggalkan aku. Dang, ku mohon kepadamu, tak sanggup diri ini hidup tanpa dapurmu.
lanang ki nek wis duwe bojo, wis duwe anak ki mikir, Bu. Ora usah kon njaluki dhuwit kene iki yo mikir sampe koplak sirahe iki yo mikir sesuk angsuran, sesuk nggih ngene, sesuk nggih ngene. Mburi niki ndelalah yo meteng gedhe sarep nyumbang meneh. Niku wis mikir ora usah kok sia-sia. Halo, jawab jujur. Jujur Bu nggih. Kudunge jenengan mesti lebih dari 10. Leres? Weruh nggone sopi luwih apik tumbas melih. Nggih. Mang pirsani bapake pecine pinten? Peci sing mringis abang maju 100.000. Ayo pecine bapak sing umur 5 tahun utawa sing pecine mringis mang maju Pak. 100.000 tenan tak gawake niki menan. Ayo pecine sing umur 5 tahun utawa sing mringis, maju Pak. Wong loro ya 100. Ayo mriki. Saestu betul saisin. Pompong berbagi niki. Terima kasih, terima nikmate Gusti Allah, kasihkan sebagian. Aku mau bengi entuk duit tak bagi teng mriki, niki mangke nak entuk duit nak entuk, mangke sonten tak bagi melih teng mriko. Ngoten. Ayo mriki Pak. Isin, mboten purun. Sing purun nyun sewu Bapak sing peci bunder. Mriki sing peci bunder. Niki lha sing mengo. Ya sing mengo niku Pak peci bunder ijo. Peci bunder ijo. Jenengan Pak, Mbah. Niki Mbah. Nggih, maju Mbah. Pundi? Gini sinten niku? Bapak yang betul nah nika. Alhamdulillah, masyaallah. Pinjam niki. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Madem mriko nah, alhamdulillah. Asmane sinten Mbah? Rofai. Mas Pak mboten Rifai mboten nggih. Rofai. Garwane tasih. Panggile mamah apa sayang apa bebek? Adik. Oh adik, masyaallah. Adik. Rawuh niki? Mboten. Betul. Mboten rawuh. Wonten acara. Oh wonten acara. Teng Jogja. Oh teng Jogja. Lan wonten mboten nderek teng Jogja. Kali adik. Betul. Putune mon pinten putu? Sekawan. Putrane pinten? Oh putrane kalih, putune sekawan. Alhamdulillah. Mantune kalih. Niku pecine mun yuswa pinten taun? Nggih, antawis 12 tahun. 12 taun. Tegel wae. Song lanang ki penentel. Nanti seneni ya kerempas kembus ngerokok. Orang ngrasake kowe iki butuhe pirang-pirang. Wedak nak ora ranang ya ora gelem. Ngombe nak ora legi ya ora gelem. Kene iki ya ngrasake. Bu. Jenengan ki menungso napa mboten? Mesakno garwa ikhlas pecine 10 tahun ikhlas. Jenengan arep bodho klambine arep pisan klambine arep mlancong klambine telu-telune durung bangga Bu nggih. Yuk, regane seragamu piro? 150. Tuku melu utang. Heeh. Ora ngrasake bapake kados ngeten iki lho. Ayo digatekke pecine digatekno meskipun ora njaluk tukokno. Sebab duit ki wis kasep mlebu bendahara pusat metune. Leres Pak. Mbak. Alah Mbak. Metune angel, gering tak tampa, ora apa-apa sepenting aku aja disia-sia. Dadi rondo ki ora bangga ora.
Mending nyantuni daripada disantuni. Badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Ya Allah, nak wis dadi jasad, wis dadi tinggal ruwe jenengane jenazah, wis ora gelem anak bojo nunggoni, ora gelem ngeloni, geleme ngidak. Paham nggih? Mun Mbah, kata-kata hari ini mangkandani sing nom-nom ngeten iki Mbah. Jenengan yuswane pinten Mbah? 709. Ya Allah, tasih sehat alhamdulillah. Niki bukti garwane gemati. Saestu khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Saapi-apike wong umure dawa kangge ngibadah. Langkah-langkah ngibadah njenengan mun kaji dereng Mbah? Dereng. Mun umroh dereng. Mangke tak paring 200.000 mang tambahi melih nggih. Nggih ditambahi muga-muga saged umroh Mbah nggih saderenge seda. Engko sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma kitra-kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma kitra-kitri sugih sapi sugih pari. Ngendikanipun Simbah Khalwani diwaos bakda maktubah ping 3. Sanggup Bu? Sanggup Pak? Insyaallah. Nah, mangke 200.000 sing jeneng rokok mboten? Mboten. Oh mboten. Mangke Pak setunggal kagem jenengan tembas peci. Nggih, tembas peci setunggal kagem adik. Mbak, minyak wangi ini Mbak, minyak wangi ini. Tuh niki. Pun kata-kata hari ini Mbah, mang pesen Mbah. Niki minyak wangi. Niki derek napa ingkang dipundhawaken Bapak Yai. Niki kabarengan sehat. Amin, amin. Tambah ibadahipun. Amin. Ke pangaosan. Nggih, amin amin. Sehat walafiat. Amin, alhamdulillah. Ngaten nggih Mbah, tumbaske peci. Nggih, alhamdulillah. Sehat-sehat Mbah nggih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Monggo sukune rumiyin Mbah nggih. Nggih. Yen wis seda bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu. Urip pisan aja mung dolanan, istiqomah ndere pengaosan. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Stop, ojo sholawatan wae, ojo maca Quran, kupingku panas. Hehe, menungso ojo maca Quran, nawa wacake ayat kursi, ayat liyane, awakku panas, kupingku panas, aku ora kuat, ayo metu. Lala, Gusti Kang Maha Murah, aku ora wedi.
mulai begegek ugek mel sak dulita langgeng. Paijan ora kerja ora rujak cingur ditambahi tambah, ayo tambah umur sregepong ibadah. Aja ngasih rujak cingur payah, masya Allah. Awake dhewe aja ngasih gaprek pringkilan tambah tuwek petakilan. Lah wis umur 70 tahun bar maghrib ora maca Quran, malah dolanan WA-an golek rondo pedotan. Piyuh la ilaha illallah hurufe ana 12, Muhammadur Rasulullah ya hurufe ana 12. Sedina 12 jam, sewengi 12 jam nak digatokno 24 jam. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Sebulan setahun ya 12 bulan. Awake dhewe aja ngasih ketinggalan huruf siji lan loro kaya kau nyanyi hari lagu Indonesia Raya. Hiduplah Indonesia Raya tuh 2. Ini faktor yang luar biasa, filosofi yang luar biasa. Angka siji loro adalah rumah masa depan, ukurannya 1 kali 2. Hebat kaya ngopo, sugih kaya ngopo, nak mati nggih dipatok digawe kuburan liang lahat 1 kali 2. Makane menungsa ayo urip ki urip khairun nas anfa'uhum linnas. Saapi-apike menungsa ya menungsa sing waspada, menungsa sing gatekno marang pepiling sing kawasa. Aja ngasine koneko ya, urip pisan aja nggih dolanan, aja sembrono, urip ning alam donya ilinga tobat nyuwun pangapura. Umurmu wis pira ngesrote lerenono ilinga ana donya iku mung sawetara, iku mung sawetara. Madinah musik. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, terurai hitam dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang, diriku seorang. Jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya terurai hitam dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang, diriku seorang. Para kesatria rene pumpung jam 12 kurang seprapat lendang ayo dirampungi, ayo do rene Werkudara Janaka lan kanca kabasakane ayo metu ndang. Iki kula badhe suwan wisang iki badhe suwan sungkem durut macam kulon ya sungkemmu tak tampa
Gatut Kaca serasane neka kowe. Aku Bima Werkudara sowan karsa panjenengan kula yo Werkudara rene yo Werkudara rene tak kandhani Werkudara anakku galeng rene oleh iku lho sungkem bekti kula dumateng Kanjeng Rama yo kamu tak tampa lho kula badhe perang kok ngawri nafsu jane iki menungsa kaya ngene iki lho piye kowe kudu bersyukur dadi menungsa gong fatruk mabako barang-barang sing elek aja kok anut ya ana ora cape jane ora panut tapi yo piye hawane gregetke tenan kok donya iki wis kene tak kandhani masyaallah para kesatria Petruk, Gareng, Janaka, Lesben, wonten dawuh wonten apa? Ngene. Iki jam 12 kurang 10 menit. Saiki para setan, para gendruwo, para kayangan kono, para setan dedemit kabeh arep nggodha menungso dijak mlebu neraka. Ora tampa, ora iso. Kowe piye Gatut Kaca? Mboten. Sampai titik darah penghabisan kau tetap bela menungso Bani Adam dhisik mlebu swarga kau tetap dhisik mareng bareng ben bantu piyambake menungso Bani Adam bisa mlebu swarga. Kula nggih mekaten Kanjeng Rama, Kanjeng Pikulun kula nggih badhe nderek Janaka janah swarga kula tetep badhe nderek menungso badhe piye carane mbrantas hawa nafsu wa ma ubari'u nafsi innan nafsala ammaratun bisu ora bakal nafsu kita umbar sebab nafsu nek diumbar mesti celakake menungso ammaratun bisu sigot mubalaghah amma sangat-sangat perintah kepada bisu kejelekan-kejelekan kula mboten parang mboten pengin menungso nang alam donya termasuk salat tiga mlebu neraka mboten parang ya alhamdulillah kowe matur suwun Janaka langsung piye Werkudara aku Werkudara ora bakal bela setan werku warkau dauron warkau padha ruko sira kabeh dauron sepanjang masa yen awake dhewe pengen urip kepenak aja ninggalke pojokan 5 sing disingkat Islam ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad isak subuh luhur asar maghrib aja ngasih lali syukur-syukur kanthi salat berjamaah kuku ponco naka ponco ki 5 naka ki landhep nak pengen dongane landhep salat berjamaah karo bojo gematiya karo bojone karo anak gemati kalau si anak karo rondo gemati anake sak mbokne halo yo gemati anake yo gemati mbokne syukur-syukur dikrangkep nak ol gelem Bu nak garwane jenengan ngrangkep anake sak mbokne nggih angsal mboten nah piyambake kon napa kon dadi rondo terus kon golek dudu ngoten nggih kersane nopo urip ki sepasang-sepasang ana langit ana bumi ana lanang ana wedok ana kanan ana kiri ana maju ana belakang ayo bareng-bareng sawang sinawang awake dhewe menungso menus-menus sing kakehan dosa njaluk ngapura marang sing kuwasa nek ora pengen digecek karo malaikat ayo bareng-bareng awake dhewe lantas setan-setan ngono iki tau ora mau aja ngasih didonganin bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billahil azim ayo bro bismillahi kafa ya ain sad ha mim ain sin qaf hima yaduna fa sayakfikamullahu sami'an Kalau nggih disuwuk malah bismillah babuna tabaraka hitatuna yasin saqafuna kaf haya ain sad hifayatuna hamim ain sin qaf hifayatuna fa sayakfikumullah wa huwas-sami'ul alim Bismillahirrahmanirrahim baida batashtum jambarin wisang gede wasion goniun apa gang
ayo malu pengen perang oh. Kowe kepi iso nak kono gelem aku ora gelem nak kono iso aku ora iso dapurmu ageng tetep pokoknya kalau badhe ikut perang mang sembur kalau bismillahirrahmanirrahim wa idza batastum jabbarin wis ayo sapa sing wani godho karo aku sapa sing wani karo aku tak klekek gulune tak piteng tangan sikil kabeh tau tak ating aku Janaka kowe aja ngasih godho Bani Adam termasuk Salatiga ora justru Salatiga ki nggone godho kok kono ana swarga nang kono ana swarga nang kono aku mau yo liwat tok nang swarga liwat tok ora mampe liwat tok swarga la dalah kowe aja ngasih godho Bani Adam ora aku tekan mati tak godho ora trimo ayo ya Asep dalange wis ngamuk wah kabeh kudu masuk neraka godan kocah manut kocah ora iso apa kita pangan ayo satrio oh anoman kowe sapa kethek aku meskipun kethek tapi duwe ati duwe perasaan aku anoman ana iman wujudku kethek ki tangane piye iki sempal kabeh anoman ana iman wujudku kethek tapi duwe perasaan iso nyelamet ngeromo iso nyelametno Sinta aku tetep lawan kowe ra ngono ora Sinta kudune bojoku ora iso Sinta bojone Rama ora piye carane tak tekek mesake tak tekek kowe Rama Sinta melu aku ora iso akhir zaman ki onungso duwe ati tapi kadang ora duwe perasaan contohnya apa tong jare kurang seru mandang kentong malah mapan sing matur nggih jenengan dhewe wis pokoke aku tetep bela Rama nyelametno Sinta ora iso ayo tak obong nalika ora apa-apa wis bati alah ambekan sih ya dah daripada makin tidak semaput dalange ngelak ngunjuk dulu Gus seger deg-degan Alhamdulillah cilup di lah kene rene yo ayo rene ndo Mbak Sinta rene Mbak Susi rene ayo limbo rene ndo 250 ayo Mbak Sinta ayo dadah Mbak Susi dadah Mbak Susi
MBK mak MBK SD untuk MBK mak ya lo tak tambahi meneh alhamdulillah. Nah nduk limbuk apa mak iki wis jam 12 kok urung do bubar urung iki piye nduk lah ya mbon nderek mawon to mak nderek panitia nyenengke panitia ganjaran idkhal surur ngalal mukmin ibadah mak iya kowe sing ati-ati ya nduk ya kowe urip nang Solo 3 cedhak swarga sok ditutupi ya ikine ya nduk ya mak kek ora duwe jilbab mak. Alah tak tutupane ngene wae ora tak tutupi aku yo urung duwe bojo. Ana ora apa-apa ora di bojo aku duwe lho. Sotengku yo urung di bojo engko tak kenalke. Iki aku ya lemu lho Mas. Aku ya lemu. Sik kurang apa ta? Masya Allah. Aduh ulhurur donya bujuk kula panjenengan sami dadi nglalekno Gusti Kang Maha Suci naudzubillahi min tuduhlah aku sepuas hatimu atau bila kau perlu bunuhlah aku. Mati pun rela asal jangan kau hina aku pun cinta karena rupiah. Kalau kau katakan diri ini tak beriman sampai mati pun aku tak menerima, tak menerima. Tuduhlah aku sepuas hatimu asal bila kau perlu bunuhlah aku. Saya no penyanyi papat ayo jajal iso muni apa ora ayo. Ayo saka kiri sik. Kowe bocah ngendi nduk kok ayune kaya ngono? Bocah ngendi kowe? Ra wonten. Bocah ngendi kowe? Kaya padha. Ayo muni ya. Aku limbo. Ayo. Awan-awan tuku roti. Roti ini sapa? Ini Pak Yai. Karo tuku sayur semur. Alhamdulillah. Mugi-mugi jamaah niki pinaringan panjang umur. Alhamdulillah. Uripe padha makmur. Selamat nang donya, selamat alam kubur. Amin. Muga-muga ora kejegur sumur. Alhamdulillah. Ayo. Wedang susu, wedang kopi. Susune sapa? Mbak Nurma. Iya padha lah Masya Allah. Nak esok Bu Susi nak bengi. Alhamdulillah Masya Allah. Lanjut ya Yi. Iya lanjut. Wedang ronde, wedang roti. Alhamdulillah. Siang ini semangat mengaji. Siap. Bersama Pak Yai Imam Fahru Rozi. Masya Allah. Sing piantune kemati. Apa iya? Apa iya? Senengan bayi nimboi.
Masya Allah, aku gelem sak sewengi. Edian hati-hati godane setan. Alah njaluk piro, njaluk piro. Njaluk piro. Sing kathah penting rata ya. Oh sing rata. Iki berdua, nak berdua engko rata. Nak sitok-sitok engko seneni garwa. Masyaallah. Mohon ayo sebelah kanan. Esok-esok sarapan roti. Iya, kok roti kabeh to ora masih degan apa-apa ye ngono kuwi. Ngomene wedang jahe. Alhamdulillah. Mugi sedaya jamaah niki ayam tentrem rukun keluargane soleh soleha keturunane. Alhamdulillah. Amin nggih. Terus Awan-awan mancing ning kali, kaline sapa? entuk iwak siji malah keli. Masya Allah nggih. Ibu lurah cantik sekali, Masya Allah. piyantune lomo tur gemati. Iya. Muga nambahi sangune penyanyi. Amin. Padahal ora krungu lho, Bu Lurah ora krungu, Pak DPR ora krungu ngeten iki. Lah masyaallah. Mesake Bu Lurah mboten gadah. Wis muga-muga barokah. Amin Allahumma amin. Tak tambahi dhewe lah. Mesake jagake Bu Lurah ra metu kok. Ayo. Ayo awake dhewe dikemateni ana bocah yatim aja disia-sia. Awake dhewe dadi anak mesti gadah wong tuwa. Wong tuwane awake dhewe aja disia-sia. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pangeran kang nyata ya wong tuwa, atine aja mbok gawe lara, mulyakno senengno lan bungahno. Yen pengin arepmu dadi mulya, sallallahu alaihi iling-ilingan sadurunge kowe saiki dadi wong sukses, sadurunge awakmu saiki dadi wong mulya, ilingen dhisik cilik kowe iso mlaku tak tetah, kowe iso mlayu tak tuntun, kowe bodho tak sekolahno sampai adol galengan, sampai adol sawah. Aku bodho tak trimo nduk, aku bodho tak trimo nang. Sing penting wong tuamu bodho ora apa-apa, sing penting anak-anakku sukses S1, S2, S3 dan lain sebagainya. Harapanku siji, mulyakno wong tuamu. Wong tua ora tambah penak, tambah sengsara, tambah umur, tambah sengsara. Ayo iso mikul dhuwur mendem jero wong tuwa. Wong tuamu lara, kadang kowe nang paran, kowe tak teluk nduk beliau nang beliau mbokmu lara. Ngapunten Mak, ngapunten Pak, kula nembe sibuk gawean. Ilingen sibuk kaya ngapa wong tuamu kowe nangis, tak parani, tak susoni. Kowe lara tak tambake puskesmas tekan piye carane iso mari, iso sukses. Kaya ngono kuwi balesanmu karo wong tuwa. Jika anak lo panjenengan sami mboten dididik agama, iso mulya, iso sukses tapi orang regani wong tuwa. Dhisik anak manut karo wong
sedang duwe bojo lali karo wong tuane dhewe sami tak ndongaaken dhateng kula antrawayi kula panjenengan sami mugi-mugi dados dzurriyyah ingkang sholihah amin Allahumma amin. Sangang wulan punjul 10 dina anggone ngandung bayine sira. Sangang wulan punjul 10 dina anggone ngandung bayine sira. Glahirna totohane nyawa kanggo anak wong tuwa kuwi ridho. Sukses dunia. Sallallahu alaihi Muhammad. Saiki kowe dadi pejabat, saiki kowe dadi wong sukses. Suksesmu dadi pejabatmu ora krana pintermu, ora krana apa-apamu, ora krana bejomu, semua barokah dongane wong tua. Doaul walid ma'a waladihi ka doaul nabi ma'a ummati. Dongane wong tua kepada anak kaya dene dongane Kanjeng Nabi marang ummati. Ibu sing sak menika rondo ngangsuh anak yatim dongakno saestu subhanul yaum rijalul khadwa fi iqdamikum hayata. Bocah niki insyaallah sampai akhire dados piantun ingkang mulya jenengan sekolahne jenengan pondokne jenengan pondokno jenengan sekolahno kersane benjang saged mikul dhuwur mendem jero tiyang sepah. Monggo kula panjenengan sami sing sakniki sok kemaki, sing sakniki sok sugih, sing sakniki sok jadi wong sukses ilingen wong tuamu. Malam Jumat ziarah, malam Jumat trawuh macakno Yasin, macakno Fatihah, zikir tahlil dumateng tiyang sepah kula panjenengan sami. Sebab akhir zaman wonten bocah-bocah utawa bekas bocah sing lali marang tiyang sepahipun. Sampai patokanipun sampun ical, sampai patokanipun sampun doyong, tapi boten purun ziarah teng makamipun tiyang sepahipun. Yen wis sedo ayo ndang didongakno makome ayo ziarahno. Yen wis sedo ayo ndang didongakno makome ayo ziarahno. Mung donga anak sing dijagakno kanggo ngendhengke besok munggah swarga.
sallallahu kowe bisa tak sekolah tak ragati tenanan kowe saiki dadi pejabat kowe saiki dadi wong sukses tapi sukses dadi pejabat undang kowe duwe bojo lali kabeh karo wong tua mandan duwe bojo ora tau sapa namakomku dan di bojo kowe luwih mulyakno bojomu tinimbang wong tua. Astagfirullahaladzim. Monggo kula panjenengan sami tiyasa mumpung kula panjenengan sami tasih urip tasih gesang makome simak makome bapak diopeni nak pathokane wis rusak yo diganti regane yo ora sepiro malam Jumat legano ora iso malam Jumat yo Jumat esuk Jumat badhe Jumat legano nang makome tiyang wis ora nono wis pindah nang alam barzakh awake dhewe wis ora iso apa-apa apa yang kita banggakan wis ora iso awake dhewe wis masyaallah wis dadi terpindah alam nggih menika alam barzakh eling sing kuwasa ngaji ditenanono ngibadahi diistiqomahno syukur-syukur jamaah diistiqomahno sedekah ra kitung pira lakonana muga-muga tambah ikhlas kula panjenengan sah amin Allahumma umpama niki Bu umpama wonten makom pathokane nak mriki setunggal napa kalih nak setunggal niki tenger nak kalih tenger nah wis tenger ngeten iki pathokane ilang setunggal sing setunggal iki miring niki sing salah mayite sing mati utawa ahli warise sing kebangetan anake apa sing mati putra putri kula panjenengan sami nek ora dilebokke pondok pesantren dadine yo ngono kuwi rumangsane sugih kepinterane bejone dan lain sebagainya padahal semua adalah ridhone wong tuwa barokah dongane wong tuwa sing nomor kali yen anak orang ngerti ilmu agama duwe mobil Fortuner anyar sing ditumpakke wong tuane apa bojone sik bojone napa wong tuane sing ditumbaske mas-masan gelang-gelangan bojone apa wong tuane sing didik kecilik bojone apa wong tuane sampe entek omek kurang golek dolke sawah tegalan nggih biayai anak ndang sukses lali marang wong tuwa. Monggo kula panjenengan sami mumpung nang alam donya kula panjenengan seiling sing kuwasa tirakate dilakonana muga-muga putra wayah saged gemati amin Allahumma amin. Pas jam 12:04 waginem tumbas rambak kirang marem benjang undang kiambak juminten ketiban boto kukune jepat sikile lawa cekap semanten atur kula sedaya lepat nyuwun pangapura.